Kopi mangan blanggreng. Wah, sambar bledek. Sambar bledek. Usah mudan. Rong dina. Dina udan. Ya ya. Ngombe kopi mangan pohong pun rasa sambar bledek. Ayo cara. Carane piye? Jero omah lah, kowe ora omong nang jero omah. Bagi iki awake dad juru perkara udan sedelo kowe piye lho? Maesane mungkret dadi rong kilan. Mau ki dawa lho, Wak. Kowe ora mungkret. Lah piye? Lemahe kegeser. Ora lemah geser kok dadi ndek iki apa ya enak? Oh, karo udan ki lemahe saya suwe saya ciut. Oh, kono. Ngono lho. Kowe. Dadi ora kok iki kuburan iki siji. Lah iya. Sing kono mau wis mbok tilik urung. Oke. Ayo. Tinggalane oke. Kok upama lho iki tinggalane oke no penake nggo apa? Kowe duwe ide ora? Ingon-ingon. Sapi diopeni bareng. Weh, cocok kuwi. Tinggalane akeh, tukoke sapi ngon-ingon diopeni bareng. Bareng lah. Ngopeni bareng ya piye? Mosok wong loro ngopeni bareng ngono. Dibagi. Dibagi. Ah, sing bagi aku. Kowe. Heeh. Ya ora apa-apa. Aku bagian dhuwur. Aku bagian ngarep. Heeh. Ah. Kowe bagian buri. Sok tok penak men kowe. Kok penak piye? Lah kowe ngarep etuk ndas, lah aku buri etuk bokong. Lho, ngawur bagian dhewe ben penak. Lho, oh. Andume gaweane ben penak. Oh ngono. Ya. Ya tok. Nah, dadi aku bagian ngarep, aku bagian buri. Nah, sing golek pakan kowe. Lho, nyapa kok? Bagianmu golek pakan. Ngarit. Oh, ngarit kowe. Ongko sing makane aku mergo makane ini liwat ngarep. Oh, enak makane liwat buri. Oh, bagiane ngarep kok ya. Aku. Oh, iya bener. Iya ya ra. Iya ya. Sing ngarit kowe, sing makane aku. Lah yen sapi ditokne sing nyencang sapa? Sing nyencang kowe. Heh? Sing nyencang kowe ngetokne, kowe sing anu mlebone aku. Oh, ngono. Heeh. Oh. Enak to. Lah kok yen sapine nguyuk? Ya kowe. Lho kok iso aku lho? Sapi nguyuh liwat di buri. Lah iya kowe bagane buri. Lah iya ya kowe to ya. Mosok enek sapi nguyuh liwat ngarep, aku ngetokke, kowe nglebokke. Nah. Lah yen wis ning jero, lah kok yen sapine tletong. Tletonge liwat di buri. Bagane sapa? Bagianku. Lah iya ya kowe ngono. Kok buri kok? Mosok ya bagian buri kok lho. Bagane dhewe-dhewe, Kang. Ngono. Ora apa-apa. Bagane dhewe. Lah engko hasilnya ya didum ngono lho. Hasilnya mana? Mana? Wong loro. Hooh no. Didum wong loro. Didum wong loro. Kowe? Heeh. Lho, nek liwat ndi? Liwat bumi. Lah aku melu no. Melu njaluk anake. Lho, kowe bagane ngarep kok. Bagane ngarep ra itu anak. No ngawur. Heh. Ngopeni bareng jarine. Ngopeni bareng sing makani sapa? Sing makani sing golek kowe, sing makani liwat ngarep aku. Nah. Yo to. Yo sing ngopeni. Kowe mburi. Hooh. Yen tang. Kowe bagianmu kowe mburi. Lah yen mana? Aku melu. Yo ora iso. Wong mana liwat yo aku sing ngopeni kok. Eh. Kandhani. Saurunge sapi mana? Ha. Kuwi sapi lanang karo sapi wedok iki ketok. Depan. Saling pandang. Ha. Lah kuwi lewat. Apa ya enek sapi kok saling pandang kok kaya padha mandenge iki lho. Padha mandenge. Ha, sapi lanang karo sapi wedok. Gatuk. Gatuk. Kuwi lewat di. Ngarep to? Ngarep. Pandangane lewat ngarep to? Ha. Ya kuwi aku melu. Ya ora iso. Kok ora iso? Lah sapine kawine lewat buri kok ngawurmu. Oh, lewat buri kok. Ya tetep aku sing entuk buri. Maksane. Ya ora no aku ya melu no Gang. Ya kowe padeng-padengan tok mau. Perkara kawin karo manake tekku. Kowe iki yo aku melu. Yo aku melu urun kok. Yo ora iso urun kok ngarep
apa-apa ya dadi kowe iki kok. Lho, ning lak saling padang sik. Ya ora iso kawine kok ngendi? Kok budi? Lah iya. Ya ora anu kuwi jeneng kowe ora adil. Yen aku melu urun, melu yo iki yo bagianku wong loro. Dom. Lho wong bag ora didom kok ngopo akhir klethong sing nyetok aku. Kowe ora melu. Lho cetong lak bagian buri. Lho lah iya padha wae mana ro bagiane buri. Ini ngarep lah, ya melu pandangan toh. Ya raisa. Saya lewene pandangan, ya ramu kejadian. Ya raisa. Sekau buri kok. Kowe jenenge akal-akalan kowe. Aku melu ke ya. Melu urut, melu. Nah, jenangnya lewat buri, aku ya melu gang. Kok raisa piye. Sapi kowe ya. Sapi piye. Tanggit sapi. Kowe aja melu-melu. Apa enak sapi kok, gak kaya moto ya, nak? Sapi modern. Sapi cikar kaya ning pajangnya lho. Aku kacamata lho iya aku kacamata sik to pekarane iki apa dhisik dadi aku ben ngerti mbak genahno aku tak iki perkarane sapi jo karene sapi sapi sapine dikapake eh sa- aku lak karo bogang lak duwe rencana iya sapi ndek duit tuku sapi tuku tinggalan tukoke sapi heeh nah, tak openi aku karo bogang heeh lah bukan bagian buri aku sing bagian ngarep lah yo kalau bukan ngeyel mau mana kok aku lagi kayak iki piye piye tak ganggu piye apa ngarep ngarep kayak ngarep to lah ngetong kan kono urusane ngetong kene lah yo lah saiki bareng sapi ini mana kok kowe kok njaluk iki piye kok ora ngono kok iki piye lho kowe iki gendeng ngono apa piye lha piye kowe ngerti kewan sapi ngerti no sapi kaya yen manak liwat ngendi liwat buri lah iya ya kuwi bagiane sing buri ngopo ngarep njaluk ya ora iso wong kono bagiane ngarep ora iso wong berpacaran padha sire to ha nah. Padha sire akhire lewat pandangan to jo lah kawine liwat ngendi jo kawine ya liwat buri ya lah kowe iki iso ngono ki ya tetep aku tuh bagian to, Jo. Wong padha-padha ngopenine. Ngene-ngene ae. Saiki timbane do tukaran perkara sapi, kahanane lak kaya ngene. Oh. Gitu. Saiki sing adili aku. Aku kan njaluk bagian. Oh iya, bener kowe. Ora apa-apa. Nang ayok. Sing penting kowe soroto oleh sapi kabeh. Saiki sapine gore ne. Oh iya, gore ne. Alah. Eh. Lah sapi ini siapa aja? Lah piye tak kowe? Sapi ini digang. Lah sapi ini kuwi lho goreng nanti mandek tukaran. Lah iya. Sapi ini go. Lah ya ndak go apa? Sapi ini siapa? Sapi. Lah kowe iki jarine ngingu sapi. Aku karo Jolewo iki lho. Lah iya. Tuku sapi. Tuku sapi. Lah iya. Tuku sapi toh? Heeh. Jelas genah. Ngati mana? Ngati mana itu? Lah saiki timbane padha tukaran perkara sapi. Saiki sapine gawa rene kok anake tak bagi. Wis aku ora njaluk bagian. Sapine. Sapine digawa rene. Sik tak sapine sapa to, Jo? Wong adile tanpa bukti apa iso? Lah terus piye, Pak? Eh? Lah terus piye? Ora iki mau anu, Jo, umpama. Umpa iki bagane ditukoke sapi ngono lho, Jo. Iki meng sik umpama to. Umpama. Lah umpama ngatek tukaran iki piye? Wong sik umpama lho kok wis kowe tukaran, kowe lingo kowe dulur kabeh. Lah iya, sik barang umpama ngatek diwangi tukaran iki gunane apa? Oh, gunane apa? Lah iya, saiki piye critane iki enek peninggalan-peninggalan bondo donya iki ampreh penake piye? Wah, timbane nek perkara kuwi gampang, Jo. Dhe dia kali wae. Heeh, oh, ben tiba wae dhewe. Lah iya. Eh saiki nang kali piye wae aku dhewe? Wis to, tenang wae manut aku. Manut. Kandhani piye? Kupingmu ndi? Heh? Kupingmu iki lho. Iki. Kuping ning kono. Ora lagi saploke bareke tuwa terus malih kok. Apa kupinge pindah ngarep apa piye? Apa nglungsung iki? Kuping. Lho, Jah. Napa? Lah kok milih ta, Jah? Lho, ngadani kok iki. Rumah saku iso milih piye? Goblokmu netes. Iki ngono Indomelek. Indomelek. Ye. Nah, ngene. Wis genah cetha. Cetha apa jo. Apa nah. Coba? Lah iya apa? Oh, lah kuwi iki ora gatekmu. Nah, ngoten anu apa kuwi? Ya ta? Bisi iki pas nggon ning kuping aja sirah.
Lah iya. Genah lho, genah. Nah. Ye. Lek wis genah, saiki ngene. Iki mung ceritamu to. Heeh. Saiki kowe ngaliyo. Lho, terus ndeli sing aku. Oh, sing anu kowe. Aku sing anu aku sing atur. Oh ngono. Iya, beres. Cocok yo. Ndeli. Ye. Tenan lho, Cak. Wis kok lek genah dadi bagian-bagian ini harus bisa, harus khawatir gue yang ngatur aku eh, gue harap delik ini ngedi lah kuburannya cik wili era mak gue, kaya lo ini kono, bisa ya, segini, tak gini aku pelangka lah ya nah. Lah sing main sida metu ora to aduh wong iki jane rada rada dilungkas iki jam-jam semene iki urung sik saja kuwatir sing penting kok dilungkas kita kok luka biasane bar luhur bar luhur lha iki bar ngisak lho kok iso capek awan yo heh kok capek awan kowe toke awan kok awan aku iki ora patek dong kok gerakne lambe kok yo. Oh, kodok. Biasanya baluhur. Nah. Nekarene. Nekarene, ya. Oh. Genah, wih. Genah.